Monggo syukur awuh deh. Mas Ben.
Kagem Mas Wahono. Spesial kagem Mas Rebo juragane Lenteng Agung Los Angeles wong ayu. Siap. Pak De Rebo wong ayu terus Pak De menika Pak De kula nggih anu kedanan Kedanan. bogel. Mbak Narto. Iki Mas. Iki HP ini dikene aku ki opo iki? Oh kon foto. Nano. Mbak Kris negara angin om bogel Mbak Kris. Panyuwun kumring. Aku titip salam kangen jroning Wong ayu spesial juragane Los Angeles. Lenteng Agung.
lagune. Lah ya kok gur disambi tengok-tengok wae lho gek kepripun lho bapake. Pakde menika pelunasanipun matur sembah nuwun. Luntur dadi ijo. Matur sembah nuwun. Berkah nggih Pakde. Pakde pancen dangdute napa to jane? Suwuk riyen nggih Mas Hengki. Dangdute jenengan napa to? Oh, engko lagune karo Mas Wardoyo iki lek dangdutan. DP sik to, Dik. Pakde DP dhisik. Oh, Mosok kenapa? ora nganggo DP. Iya toh? Ah, nggih DP rumiyin to. Jare Mas Ambon gur ngemis wae. Lah aku Kene urung Mbak Kia, lah DP sik no. Nah, Iki lagune apa iki? lagune dangdut engko tenang bae. Engko karo Mas Wardoyo. Mas Wardoyo, aku mau urung lho ya. Bar iki mlayu ning Cibinong, Oh, Cijantung, tak ya toh. merek lho ya. Kayak ono Mas Doyok, Mas Imam, Mas Giono, Mas Agus Keranggan, Mas Doyok. Mas Prayit, ya komplit. Siapkan. Mas Wardoyo. Pati geni pamrih. Mamanya ndak ikut ya, Dek? Libur. Semermono ya. Lagi datang bulan. Sudah Bakpur Jadul. Kemarin Jumeneng Bakpur Jadul. Sehingga Budi itu ini. Pak Dene nggih rawuh niki. Pak De Parno. Bose SCD rawuh tuh. Loncir kuning dedeke nemu kiring kulite Nyanyi mah. ronggeng ayu Nyanyi apa? semu pahit madu kecut denduk gelang galung malangkung monggo Jumeneng Bude sak selae ronggeng gunung ganda seluas marah hati asik Pak Di mangga yang punya ronggeng gunung lencir kuning dedeke nemu kiring kulite ronggeng ayu semu pahit madu gelang galung malangkung ngresepake sak solae ronggeng gunung bablas ke sing kucing masih beserta Bude Tumini Jumeneng Bude mangga sing kucingnya diatur ke spesial untuk keluarga Cibubur begini sakit-sakit samping saya Lah yo. Ayo Mas. mau pergi Wis montawanting tanpa turu atiku tansah lisian bubar sumane
ora dadake lancir kuning rumah saku teko karo lirane tak ale tanpa turu adikku tansah lisian amarga bubar sumane mutiara dadake lansir kuning aduh pengen masih berlanjut ya Dok ya. Monggo Pak Pur, kalian Ibu. Iya awan yen bengi sing tak pikir siji bantal guling tak kelone asik masih bersama Bude Tumini keluarga besar dari Cibubur sampai Pak Pur Jajal Luya Indonesia awal kami tahu dia motor swat Rafoto Oh
teles lho. Tak teki teles oh katon katut dipoto. Lara pronto dipikir ora rumangsa. Lara kangen tambane kok malah nemen. Lara rindu Lara rindu dijamoni saya kuru. Bisa mari yen Mas Tris dadi apa nih? apa? Apa? Turu jam Kita apa? Dipatu Turut jempol. Turu jam 8 ketok-ketokan irungmu. Turu jam 9 ketok-ketokan dengan netra. Turu jam 1 terus teki tak Sebanun begitu ini berkah barokah untuk keluarga si bubur.